Ya. Lho, kok mek sak lembar le? Yo yo to Mbah, lagi mung sing 400 lho duitku. Tapi katut tak lebokne rene. Dadi dingko aku ape mbok wae 100. Iya to Mbah, lek 500 kabeh ya rugi aku. Ya. Lapone to Mbah? Alat-alat mbake kabeh mangel ning kesonone. Ya, apa kok diringkesine? Wis to, nak tak kongkon dadi tanjangi ora usah mbantah. Oke, Mbah. Awake mbake rurut diluk meneh. Ya wis Mbah, ki 500 tak kabehne, tapi tolong ndang tanda ngono ya. Ya, anak kuwi masih lara, panggah langsung waras ngono lho, Le. Ya. Nyapone kae. Enak apa to, Mbah? Nyapa to ke alate mbake mbok kukuti iki pasangan. Sing Mbah sing positif lho. Jane iki dikukuti apa dipasang? Ya dipasang lho, makane wis nang kono ae aja liwat-liwi. Ngono lho. Lah dalah, piye to ki? Mbah, rasa iki sembarang laku duit tok. Ya mesti no, ibarat motor kan agak dibensini kaya sama aku ya apa gak? Oh, ae Mbah. Karso iku dene wis wae leren. Wis ketuwek nek kok dadi dukun iki. Lah piye? Gampang lalen nek. Aku rai, mlebu sepene bae ku dulu salam dhisik, disambat. Ngono lho, sembrono. Aduh cacok. Lho, mesti aku to, Le. Boten Mbah, sinten to sing isu sampean iki? Ora apik ngono kuwi gak mareng. Gede manus wong-wong. Kena rai ku lho, Mbah. Walah memang rai to, Kak. Oh, mbok kira topeng. Awon kok ora iso. Wes ini wes saking ndak matura apa sing dadi tujuanmu matur nang bae. Ya mau to, Mbah. Aku rene dikongkon Pakno. Gawe salat dina apa? Sampul. Tanggal 1 wulan ngarep dinane Senin. Dinane Senin. Heeh. Ya wis tak perawan sik ya. Nggih. Yen asalmu saka etan Baryong etan, yen asalmu saka lor Baryong ngalor, yen asalmu saka kulon Baryong ulon, yen asalmu saka kidul Baryong idul. Lho, lah kok kon balik kabeh to, Mbah? Lek gak sidok iku. Meneng wae butuhmu lancar karo slamet ya ora. Nggih, Mbah. Wis mang dina apa to, Mang? Senin, Mbah. Gak apa-apa Senin apik le, mergo sak bari Minggu. Lah rumah sakit dino Senin mesti bari Minggu, Mbah. Keliru kowe, hitungan Jawa ora ngono.